Bismillahirrahmanirrahim. Fa ing kulta, lamun ngucap sapa sira nek sampean takon maneh tentang urusan mbuktekno illallah. Nek sumbere kabeh iku teko satu yaiku Allah. Famislu hadza tauhid utahe sepadane ikilah nyuwijekno marang Allah. Wong supaya percaya nek sumbere kabeh iku teko Allah yang satu, al-i'tiqadi kang bangsa kepercayaan. Dan inilah yang bisa menjadikan menungso iso langsung kembali ke Tuhan. Dosa-dosa muspro gak ana gunane. Asa menungso punya kepercayaan ilallah. Tapi latihannya angele kaya ngene iki. Hal yasluhu ana ta patut apa tauhid apa hadat tauhid. Ayangku nak ingin ta ana apa hadat tauhid iku imadan dadi pondasi dadi cagak litawakuli maring pasrah marang Allah. Wa aslan lan dadi asal usul fihi ing dalam tawakul. Apa wong nek kapan punya kepercayaan betul-betul iso mbuktekno la ilaha illallah. Nek sumbere kabeh iku teko Allah, apa wong iku iso pasrah kabeh ring Gusti Allah? Apa durung iso? Bagaimana jawaban Imam Ghazali? Soale pasrah Gusti Allah iku abot, lho pasrah bukan cangkem tapi ati. Ya. Gak tahu ngersu lo nalikane kena opo-opo. Dan itulah tujuannya ibadah. Dilatih melalui sholat, sembahyang, poso, sapi turuti. Gimana jawabnya? Fa'akulu ngucap ingsun Imam Ghazali ngendiko naam iyo. Jadi nalikane wong iso mbuktekno teman-teman la ilaha illallah, buktine yaiku iso kabeh ku pasrah ring Gusti Allah. Nampaknya sing gawe Gusti Allah, ya sudah bagaimana lagi? Dikersakno ngene maupun ngono. Tapi kabeh iku biasane nandur jagung ya panen jagung. Harus yakin ta, biasane nandur kacang yakin panene kacang. Biasa wong kelakuane apik biasa ya suwarga, nek kelakuane elek ya neraka. Final i'tiqad sak temene kepercayaan. Iku ta kawiyah nalikane kuat. Apa i'tiqad umila? Moko den paden terapno den apa i'tiqad amal kasfi kaya praktekke kebukaing ati. Iki cara jaman saiki gelombang ini cocok persis ya gambare metu gambar begitulah televisi iku iso metu gambare nek gelombangnya cocok pas itu contoh jaman saiki maksudnya begitu loh. Fa innal i'tiqad idza qawiya umila amalal kasbi. Radio nek kapan gelombangnya cocok ya suarane muni. Wong nek kapan mantep temen nek sampean mantep suwarga iku ana ya katok suwarga dengan mata hati sampe iso dilihat dengan mata kepala saking jelas iki sampean gak patek percaya temen ta ana suwarga iku temen ta ana Gusti Allah iku temen ta ana neraka kok etekote kurang kuat. Nah supaya kuat dilatih liwat torekot liwat sholat sak piturute fi isaril akhwal ing dalem
fi itharotil akhwal in dalam oleh ngelapeti piro-piro tingkayati al akhwal. Jadi male atine rohanine betul-betul saya bisa melihat. Gak ngono ya padha karo sampean mantepe saiki sampean senajan gak katok moto, sampean yakin nek lor kono ana segoro. 100% sampean dibantah sampe elek gak kira iso goyang. Gak ono, katok ta motomu gak katok. Iku termasuk uga kepercayaan sing kuat. Sampean durung tau lunga kaji, mesti wis yakin nek nang Mekah ana Ka'bah. Kon tau roh gak tau. Gak ono sampe dhewe mati yo sampean tetep percaya. Lho nek iso percaya sampean ring Gusti Allah. Kaya persawal sampean ring gone Ka'bah senajan sampean durung roh Mekah. Iku termasuk i'tiqad idza qawiyah. Kepercayaan yang sudah kuat iso tak ngono kira-kira. Senajan durung roh neraka 100% yakin barek ono Jakarta, padahal sampean gak tau Jakarta. Itu maksudnya begitu. Ila anahu kejaba sak temene i'tiqad. Fil ghalib ing dalam ake-ake. Iku ya dungfu apes apa i'tiqad. Waya tasar lan cepet ilahi marang i'tiqad al itirab apa poyang payingan utawa bingung karepe dhewe wa tazalzul lan gunjang ganjing goripan ing dalam kaprai. Tapi kepercayaan sampean tentang neraka, swarga, akhirat bahkan tentang Allah itu gak iso kaya mantep sampean ana Ka'bah nang Mekah ngono goyang-goyang. Temen ta ana swarga, temen ta ana neraka. Itu rata-rata begitulah modele menungso. Bab iku ya sik gak patek iso makrifat. Mosok kalah mbek televisi. Kumpulan benda-benda mati, sampean kumpulan benda hidup lho. Ana jantung, paru-paru. Ana utek, ana apa. Ikulah rata-rata begitu menungso. Nah kira supaya kuat yang paling cepat ndadekno kuat ngaji kaya ngene iki. Ngaji paling cepat sebab iku Kanjeng Nabi saking senenge nek ana wong gelem ngaji kaya ngene iki sampe janji ganjarane paling gede. Sing tandingane ora ana. Muga rata-rata mantepe menungso iku akeh-akeh liwat ngaji kaya ngene. Ana wiritan dikiran durung karuan. Ngertilah tujuan kita kabeh iku mbuktekno illallah lho. Mulai Nabi Adam sampai Nabi Muhammad agama macam-macam mbuktekno la ilaha illallah. Carane kaya apa? Jare kere-keran perkara carane. Ayo tujuane cek ngerti, yaiku tujuane sembahyang poso. Tanda gegeran perkara carane bismillah budu banget. Yo gak teko nggone, dadi malah dadi bujat kabeh. Walidari kae karena mengkono-mengkono yad ufu wa yatasaru. Tadi keyakinan sampean tentang akhirat itu kadang maju mundur, kadang mantep, kadang enggak. Yah taju butuh sohibu sopo engkang ngelakoni i'tiqad ila mutakallimin maring ilmu kalam. Yah rusuk ya maksudnya mutakallim ya wong wong kang ahli ilmu kalam ya rusuk kang jaga mutakallim bi kalami iklan omongane mutakallim. Bab iku lah supaya menungso cek betul-betul mantep sampai iso membuktikan illallah. Ya butuh kaya dhewek ngene iki lho ngandani diwolak-walik sampai pirang wulan bab hanya satu untuk mbuktekno illallah. Nek gak ngene gak iso. Wong sing wis kaya sampean ben dina ngrungokno kadang-kadang sik gak iso, apa maneh kadang gak tau krungu. Ya mari. Iki lah gunane oparane ngaji kaya ngene iki. Cek ngerti tujuannya agama iku apa. Au ila ayat ta'alama utamari yang belajar huwa sopo sohibu al kalama ing ilmu kalam. Terus sampean kudu belajar
kaya apa ya carane supaya kita iso mbuktekno iso mantep nek Gusti Allah iku ana, swarga iku ana, neraka iku ana. Iki butuh pengalaman ngaji kaya ngene iki. Ngaji dianggap ibadah wis gak mupakat kan. Tandingane gak ana. Soale hasilnya akeh, paling akeh duwe ngaji. Apalagi ngaji kaya ngene iki. Bingung no, jumane sing gak ngaji, sing ngaji bingung. Kaya apa ta? Wiritan la ilaha illallah kucing ya iso. Tapi mbuktekno isine illallah bukan main angel. Tujuane apa? Liyah rusak supaya jaga sapa sahibu bi kelawan al kalam bi kelawan nyata alam kenek kalam yo kenek al aqidah ing kepercayaan ni alladzi talakona kang nampa sapa sahibu ha ing aqidah min ustadi sanga gurune sahibuhu au min abawai to sanga wong tuwa loro ne sahibuhu au min ahli baladi utawa sanga penduduk desane sahibuhu. Lah gunane apa ngaji kaya ngene iki? Ya supaya apa sing diceritakno bapak sampean, guru sampean, keluarga sampean nek ana swarga ana neraka, ana Gusti Allah, ana malaikat iku sampean percaya mantep. Tapi terusno lho saking muantepe sampe engko iso melihat dengan mata hati. Bahkan sampe mata kepala, itulah diarani makrifat. Ini baru dongengane tok. Contone murite Imam Ghazali, oh murite Syamdul Qadir Jilani. Ono sing ngeyel ngomong ning kanca-kancane, aku katok Gusti Allah nganggo motoku. Temenan motoku katok Gusti Allah lho, aku katok. Weger murite gak karuan. Bingung gak karuan, sese Abdul Qadir Jilani dilapuri kaya apa jawabe nok manakib. Iku sakjane sing katok atine tapi saking muantepe sampe kaya katok liwat matane. Padha karo pacaran saking muantepe. Pacare dhuwur katok cagak telepon katok moto kaya-kaya pacare. Nah, begitulah. Iku wis bolak-balik lho tak critakno tapi ya hanya terusno dewi-dewi. Wa amal ladhi anapun utawi wong sahata kang ningali alladhi at-tariqa ing tarekat-tarekat jalur-jalur untuk mencari Tuhan. At-tariqa wa binafsihi wa salakahu binafsi lan meratekno sapa alladhi hu ing tarek binafsi lan awak dhewene alladhi fala yukhofu mongkora den kuatir no alai mara aladhi syai'un no waswiji-wiji mindari kaso mengkono-mengkono al itirob wa tazalzul. Tapi ini ono wong gak adik guru dadaan meraktek no mencari Tuhan buktek no ilallah wah ya jelas bingung karpe dewe jadi gak tekonggone mungkin nambani jasmani gak ada sekolah kedokteran gak iso kok pemain tentang rohani gak tambah bubrah larah gak karuan diruai ngaji kaya sampean kaya ingin kadang saya gak iso totok nunung torekot-torekot kan ini mumpungi petuk wong ya gak totok apa-apa marek-marek gelem sembahyang melok torekot aneh gak ada sembahyang gak ada poso sama aku langsung wih ini sama aku. Wih, iku apa salman itu aneh-aneh. Iya, ya melok torekot aneh-aneh. Ya, sese lah kok ngandut adaan. Ben-ben retak sudono sama nong, ya sek nom tuunan aku. Guru ini torekot aneh, tapi saya ikus gelem sembahyang, gelem poso. Ya soalnya apa, lah guru ini gak jelas itu. Abangan sing dasar Quran hadis piye membingungkan apa meneh dasar abangan. Ya tambah membingungkan. Wis balau kusyifa balik lamun den buka alghita apa tutup
Lamas data yaktine ora tambah-tambah alladhi yakin apane yakine. Bahkan upamane wong tarekat sing aneh-aneh mau iso kantok motone weleh-weleh. Petuk Sunan Derajat, petuk malaikat. Ah iku rata-rata mbujuki. Setan lingkaran setan upintere setengah mati lho. Cumane katek sampean wong Syekh Abdul Qadir Jailani wis dibujuki kok. Setan ngaku Gusti Allah. Ngaku aku iki pangeranmu. Ngene-ngene wae. Iku biasa nek sampean wiritan-wiritan. Iku mulai kaya katok teko awang-awang. Kene biyen tau praktekno tahun 74 kira-kira bingung karepe dhewe. Lang kaya katok mata, kaya swarga, kaya malaikat kaya apa. Mata tak remno tambah-tambah terang. Iki sing katok iku apa? Rumah-rumah no tengah latar. Wis leren-leren gak usah wiritan iki. Bingung, biyen nalikane wiritan isim karoma. Lah kok katok sembuh arang kali gak karuan. Tapi ana lumayan saiki diulangi gendruwo pencak silat tak ulangno sampean. Iku gara-gara iku, tapi sesuk membingungkan. Tak terusno ya gendeng karepe dhewe. Sampai kene iku tau dijak kiai ku Yai Juwaini. Numpak motor Yai Juwaini iku kok jejeran wong wedok nok ngarep. Aku gawok. Kok dosa kok dilakoni ya. Padahal kiai ku dhewe. Kok prasaku nglakoni dosa jaman iki waduh bare watu kok dipangan ya. Wong taek kok dipangan. Saiki wis gak maneh biasae. Tau mrakteng wis diluk sampean cacak lah ya. Dadi ana wong nglakoni dosa gawok. Waduh bare ana taek kok dipangan, watu dipangan. Sampai kiai ku omong-omongan mbek wong wedok mbok takon apa sampe kene gawok. Kok aneh ya. Tapi gak suwe mari leren sekapok. Nah dadi gendeng dadi gawe. Ngono. Wis aku wis mulang nang omah. Diadakan nang dalan niku biyen lho ya iki biyen kancaku gendeng. Ngomong-ngomong kenal aku, gendeng-gendeng temenan niku nang dalan kok tak konyekel. Tak suweret tak jak ring omah rene. Rambut dawa. Ya kenal temen gendeng. Tak jakno kene gak gelem sik melayu bimu. Gendeng temenan perasaku. Ya gara-gara gak keseimbangan antara rohani jasmani. Suwe-suwe edan temenan. Iki lho apa hati-hati aja meneh kate urusan iku akeh banget urusan duit kowe. Sapine mati ondakan sampai gendeng kok gara-gara kelangan sapi. Wis alon-alon carane belajar jadi get-getno mundak membingungkan. Tapi sampai iso aja leren tengah dalan. Engko lak iya. Nek muantep malah katok kaya katok moto. Iya lho. Endi terus e kok ilang. Nah. Walida wonten iki tau tauhid fi qalbi sama nitung tau isor ira. Songo. Wong panjen motor tuwa gelek ilang. Dadi motor nom kae sampean. Wa ingkana yazdatu senajan ana apa kasfu yazdatu tambah-tambah apa al-kasfu wuduhan apane jelasi. Wong bodho nek gak iso ngaji makrifat malah tambah gendenge. Tambah bingunge. Malah gak karuan ceritane katane ngaji dhisik. Wisone makrifat gak goyang. Gak iso apa-apa moro-moro katok setan ya sida. Kama analadi kaya sak temene wong yaro kang ningali aladi insanan ing menungso fi waktil aswa fi waktil isfar ing dalam waktu ramyang-ramyang jam 5 esuk setengah padang setengah peteng. Layas datora tambah-tambah aladi yakinan apane yakine inda tulu isyamsi nalikane munculi srengenge. Biyanau sak temene insan-insanun iku menungso. Tapi nek sampean niku wis pinter lah terus makrifat tambah makrifate tambah jlentre padha mek sampean jam 5 esuk ana grumet-grumet iku menungso iku bareng buktekno ana srengenge ya tetep menungso wah iku montor kon jenggelek ya
Sampun yakin iku montor, padahal katoke ramyang-ramyang. Bareng sringenge metu lho, lah iya temen. Begitulah modele makrifat begitu. Asale gak patek jelas, suwe-suwe tambah jelas e. Asal sampean wis pinter, engko gak gawang goyang kibal-balan setan. Ulah cocok nek kapan gak ana gurune, gurune dadi setan. Berarti syariat kudu pinter dhisik baru makrifat. Pinter teori dhisik carane baru praktek ngono ta. Durung iso teori kok praktek nabrak-nabrak gak karuan. Bi annau insan walakin tapi yazdat tambah-tambah alladhi apane wuduhan terangi fi tafsili fil qadiin dalam perinci-perinciane kedadeaning insan. Anyane ana srengenge metu, montor sing asale kantok remeng-remeng moga sek peteng, malah katok oh ana bane, ana setire. Oh dadakan ana tutupe. Makrifat juga begitu. Tambah terang lantaran ngaji sak piturute. Tapi sumber kabeh teko keyakinan. Wa ma misalul mukasafin ora ana apa contone wong kang kebuka atine kabeh. Wal mutaqitin lan wong kang mantep-mantep kabeh. Illa kasahara di Firaun angin kejaba kaya tukang sihire raja Firaun. Ma ashabi Samiri satane pira-pira murid-muride Musa as-Samiri. Fa inna saharata Firaun sakmene tukang-tukang sihire Firaun. Iku lama kanu nalikane ana sapa saharata Firaun. Mutoliin iku padha ningali kabeh alamun tahan taksiri sihri ing ngatasi notoke kemampuane cara labete ilmu sihir. Lituli musyahadatim sebab suwene oleh ningali saharata Firaun wa tajribatim lan uji coba saharata Firaun. Ra'au ningali saharata Firaun mi Musa marang Nabi Musa alaihi salam. Ma ing kemampuan Jawa zakang liwati ma hududa sihri ing undang-undange ilmu sihir. Wangka safalan kebuka laum kedua saharata Firaun. Hakikatul amri apa sejatining perkara. Nalikane raja Firaun yaiku nekakno tukang-tukang sihir. Sing tukang sihir iki rata-rata iku yaiku murite Musa as-Samiri. Dadi Musa iku loro lho, ana Musa sing diramut Firaun, ana Musa sing diramut malaikat Jibril. Malaikat Jibril ya gak ngerti buktine kok. Mek dawuh Gusti Allah Jibril besok sing iso ngalahno Firaun raja terkuat di dunia iku jenenge Musa. Saiki lahir jogonen Jibril diadaan ana Musa gek lahir cilik dijikuk Jibril diramut deleh njuru guwa dingoni saben dina. Ya sampe pinter sekti mandraguna diarani Musa Samiri. Ya iki sumbre wong kafir Musa Samiri. Sampai iso apa sing disauri lemah bekase Jibril ngadeg iso langsung urip saknalika. Lah Musa sing iso ngalano Firaun diadakan diingoni Firaun dhewe. Ya iku dikambang nombare ibuke nok bengawan. Ditampani bojone Firaun. Mula diramut dadi Musa sing diramut Firaun dadi sumber Islam, Musa sing diramut malaikat Jibril sumber wong kafir. Yen kabeh Gusti Allah sing nata ngene. Nalikane aduk sektian murite Musa Samiri, lah karo Nabi Musa ya gulung tikar lho. Tukang-tukang sihir mau. Soale roh nyata iki di luar kemampuan ilmu sihir. Jelas iki mukjizat. Sehingga tukang-tukang sihir raja Firaun ya kemurite Musa Samiri tekuk lutut kabeh, mlebu Islam siap mati demi Nabi Musa. Mergo dheweke mampu roh motone iki bukan sihir. Sihir rak sulapan. Kaya apa perasane
Ulo padahal tampar ka'annaha hayatun tas'a. Kaya-kaya ulo padahal tampar. Kaya-kaya ulo padahal teken. Ya padha kene biyen jaman sulapan, kaya-kaya usus padahal iku tampar. Tak bujuki iku niru nang ngene Al-Qur'ane ka'annaha hayatun tas'a. Dari apa itu? Dari ngelatih keyakinan tentang sulapan. Nggih sulapan bisa ngono. Apa maneh tembeng nang keimanan. Dian torekot itu sing nomor siji itu guru nih. Guru harus betul-betul ya digugul lan ditiru, betul-betul mampu. Lan guru kudu yakin, murid kudu yakin mek gurune. Lah saiki ndolek guru sing diyakini ku angel. Dianggap padha-padha ae, kadang-kadang luwih apik murid e repot malah. Kaya apa ndolek guru kaya jamane wayang pian ndolek pendhita Durna sing sekti Mandraguna angel ndolek ngono sing gak metukno. Kula contone tukang sihir Firaun niku weleh-weleh roh mukjizate Nabi Musa iku kemampuan Tuhan di luar kemampuan manusia. Mergo apa ngerti waduh saiki masih oke ini bujuk ada gak ada guna ini kok sampai nangis-nangis pimpin orang dulu ngapain bujuknya aku bareng pus pimpinan ilmu pusat ya kena lo telung miliat tak guyung ya aku nah aku ya gelek di parani wong itu pakaiannya gayanya kaya-kaya sampai nyulap ini karena aku cek bisa kena duitku ya tak guyu tapi aku sakno tak sanggup ya. Merawas oleh aku ake buayanya ngono. Wah cerita, duit ngene. Lah mungkin ini pengalaman wak biju ini. Tapi kadang-kadang kene ya kadang ya sakno, lungo saya tak sanggup. Tapi kok liane kene gak pengalaman, ya gulung tikar temen. Wah keh unggayane ono. Tapi aku gawok pakaiane rata-rata putih-putih. Rambutnya sodok dowo. Sopo aneh-aneh ini. Jarang-jarang pondok loh, isi-isi no. Niat mbujuk-mbujuk wong Amerika ngono, aja muru, aja mbujuki kiai, aja mbujuki santri. Membingungkan. Wis, itu hati-hati temenan tentang cara mencari Tuhan sampai iso bukti nyoto. Falam yaktasiru, mongko ora padha merduli sapa saharatu Firaun bikaule Firaun klan pengucape Firaun. Bahkan nalikane dheweke percaya ring Nabi Musa. Kemana Nabi Musa itu bukan sihir tapi itu mukjizat. Itu langsung bikinan Tuhan udah diulo temenan, gak ulo sulapan. Kok coba jadi duit temen, duit kertas atau duit bukan? Fir'aun sampai ngancam la uqotti anna aidiakum wa arju la uqotti anna bakal ngetok temen ingsun aidiakum pira-pira tangan sira kabeh wa arjulakum lan pira-pira sikil sira kabeh min khilaf sanggo selang-seling kon nek kapan sik nganut Musa tak ketok sikilmu ketok tanganmu bagaimana gak wedi on dhewe wis katok weleh-weleh makrifat ring Gusti Allah. Bal qalu balik ngucap saharatu Firaun. Lanuthiraka ora bakal ngelabeti ka ing sampean alama ing atase barang. Ma rupane mukjizat-mukjizat. Ja akan nekani namana ing kita minal bayyina sanga bukti-bukti. Walladhi fatorona walladhi demi Gusti Allah fatoro kang dadi ana aladina ing kita fakdi ma antakot meraktekno sampean ma ing apa mau yang ngetoki tangan sikil ma antau tae sira Firaun kodene kumutusi innama takdi hadhil hayati dunia ayamdini mutusi siro ing ikilah urip ono ing alam dunia. Tukang sihir Raja Fir'aun diancam konek kapan gak nurut aku nurut Musa tak ketok-ketok kon jawabe malah anak Qur'ane weleh-weleh silakan
saman ketok-ketok. Gak ana gunane saman ngomong dengan aku ngono. Aku ora bukti nyata nek sing digawa Nabi Musa iku betul-betul iku ya iku agama nggawa kabeneran. Ikilah cerita kaya ngene iki iso dihubungno dengan kemantepan, iso saman mantep kaya tukang sihir Firaun. Sing Nabi Musa sampai begitu soal wong wis terlatih, awet cilik terlatih. Mek sayang gurune asale Musa Samiri. Disasarno Musa Samiri elmune teko nabi, napa teko malaikat Jibril. Gulung tikar teko Nabi Musa sing langsung Gusti Allah sing ngulangi. Iku kabeh iku conto lho, dadi kabeh sing dirancang itu gulung tikar kabeh lho. Contohnya apa maneh? Malaikat Jibril salah maneh? Nabi Musa iku butuh biaya lho. Jare Gusti Allah, saiki dolekno wong sing iso mbiayai Musa, ketanpa biaya gak iso mlaku perjuangan agama. Lha kok Nabi Musa napa malaikat Jibril ngrambut sing diarani Korun. Wo Korun direko macam-macam sing sugih donya brana direwangi malaikat Jibril gak karep. Bareng sugih blegedet. Babar belas donyane Korun gak oleh kembiayai perjuangane Nabi Musa. Malah Nabi Musa direwangi wong sing kaya-kaya gak mampu apa-apa sing diarani Nabi Harun. Ikulah kabeh iku sing ditoto-toto karo malaikat Jibril pleng. Jadi pirang-pirang petentang-petenteng nduh dadakan. Wong kene dendai pondok itu, sing tak rancang-rancang bleset kabeh. Sampai kene bukti nyoto lho. Lho, tuku marmer masjid kanggo pondok kan kene ndak mau ngelibatno sapa-sapa, mbuh akalku kaya apa. Sing tak rancang-rancang prasaku mbantu pirang-pirang pleng gak mantu belas. Ono janji bisa aku mbantu 100 juta saripis gak mantu. Sing gak kenyono-nyono moro-moro teko, ngrungokno ngaji ngene wong kerek moro teko rene, Pak Yai, kula bantu selawi juta. Sampeyan sinten kula enggak ada toko ta mriku. King pundi kula ngrungokno radio teko maneh. Niku. Teko maneh. Teko Aisyah, padahal mungsuhku lho. Heh, Aisyah nih. Pak Yai, kula bantu 50 juta, alhamdulillah. Teko maneh, teko Muslimat boloku lho. Pak Yai kula bantu 5 juta. Ya mbok wonten kok dewe-dewe malah sing mungsuhku bantu 50 juta. Sing boloku bantu 5 juta. Sing tak jagak-jagakno pleng. Ya nyatane iso. Lho, iku pirang-pirang kene iku. Sing tak ya Gusti Allah sing nekakno, Gusti Allah sing nekakno. Sing di tak rancang-rancang keliru sedoyo. Prasawi ikilah sing iso ngrewangi dandani pondok dadakan dudu. Malah muncul dewe-dewe. Muncul Nur Konjin. Nur Konjin bapake kak pimpinan Muhammadiyah nomor 1. Nek Tuban kono di pondokno iman minggat ilang melok ludrukan. Ayo dolehi pakne sampai elek, sesek kecekel nok kene. Ayo. Pakne ngomong nok ngarepku wis. Anu. Wah. Nur Konjin cek melok sampean sampai mati. Bapak ini tau ngomong nuring aku seksinya awas ketika melok aku sampai mati. Nah bapak ini ngomong saking pegeli. Di pondok nono iman tetean ilang. Tapi gara-gara Nur Konjin nok kene lho berubah total nok kuang. Mesti gawe masjid Muhammadiyah gak payu. Melok entok kape dulu rewolu. Sak pak ini sak mbok ini. Salah ya kadir ini. Kok kerasa nok iman si jimane. Tak kuang Muhammadiyah KB kira-kira gara-gara Nur Konjin KB Gusti Allah singgawi. Wangi padahal aku gak tau ajak-ajak moro dewi. Iki lah sing gak kenyono-nyono teko. Tapi sing dipraktek di ancang-ancang malah gagal. Roto-roto begitu sampai contone Kanjeng Nabi yo ngono ya. Kanjeng Nabi biyen prasane bisa sing iso mbelani iku pamane Abu Lahab.
Abu Jahal, misanane Abu Sufyan. Lah kok pleketes bangsa abu-abuan iki? Buyar mungso iki Kanjeng Nabi kabeh. Malah sing gak kenyono-nyono teko Abu Bakar. Ngono Abu tapi apik Abu Bakar. Umar, Utsman kan wong liya kabeh. Tapi sing dijaga-jagakno Kanjeng Nabi mbleset sedoyo. Wis iku rata-rata Gusti Allah sing nata. Wa amma ashabus samiri fa innal bayan sak temene al bayan wal kasf penjelasan lan kebukaing ati. Iki amnau nyegah apa al bayan at-taghyir ing berubahe at-taghyir berubahe sapa ya sabu samiri mau. Lah dheweke romoto kok nek Nabi Musa iku bukan sihir. Iku mukjizat. Dadi gak iso goyang mesti diancam Firaun sampai dipateni, biarkan. Siji karo wa amma ashabu samiri ana pontai murid-muride Imam apa Musa As-Samiri. Saat sampai di rambut mulai KJP mulai cilik lama kanan nalikane ono imanuhu mopo imane ashabu samiri anin nadori ila dohiri suban ado songo ningali maring njabaning ulo palama nadoru nalikane ningali sopo ashabu samiri ila ijlis samiri maring pedete Musa As-Samiri wasami ulan krungu sopo ashabu samiri khawaro ing suarani ijil tahu yaru moko berubah sopo ashabu samiri wasami lan krungu ashabu samiri kaulahu ing pengucape samiri Musa As-Samiri melok Nabi Musa tapi dheweke duwe kesektian yaiku apa wae sing disawuri lemah bekase diteki malaikat Jibril iso urip. Lha kok emas pirang-pirang dikumpulno dicor dadi pedet. Emas sing digo asale ngerampok teko ngene Firaun. Digowo melayu bareng dadi pedet, pedete waktu Nabi Musa rialat. Rialate Nabi Musa kan 40 dino. 30 dino tambah 10 dino. Ulan selo sampai tanggal 10 ulan besar. Musa As-Samiri diperintahno Nabi Musa kanggo njogo wong Israel nako nggawe rekodoyo. Rekodoyo apa? Ya mas dadi pedet iso bengok-bengok apane kan akeh wong Bani Israel percaya nyembah pedet maneh. Ono gak percaya Gusti, iki pangeranmu ngatokno kene dadi pedet. Lah iku biyen danyang-danyang iku ngono, ya ono kene bisa ngono saeling. Wong saiki gawe ya saiso. Apa jajal saiki barang apa sampean gantung kate ono bolonge sampean ngomong menyan madu, lah iso ngomong aja apa jare kerentek sampean. Kene penggaweanku ngono. Jare jai langkung iki. Gawe apa dikai sing iso ubah-ubah kok nulis iso nulise kok apa jare kerentek sampean. Sampean takon aku lulus naga, sampean kerentek lulus ya tulisane lulus muni lulus lulus kendel iso ya. Termasuk mana ndelok maling jero kuku. Hati-hati lho iku penggaweanku biyen sampai tadi perkara. Iki sing ngantuk gambare wele-wele kaya televisi. Iku apa jare kerenteke wong sing ngongkon utawa wong sing dikongkon. Nek sampean sing nyono sing nyolongi A ya metu gambare A. Bahkan kene biyen mek Muharram iku sampe nek kaca Islam. Kaca pengilon, ana kulon ngono. Nggone ngarepe pondoke kulon niku. Iku biyen iku nyolong duwe mbokne tak katok gambare nyolong goreng pasar tuku kathok sak kathok dileng isor nggone sak kathok kabeh. Tapi yang ngono mau hati-hati lho ndelok maling juru kuku iku sing katok gambar iku perasaan sampean. Nek sampean nyono ya iku sing metu. Nah, supaya cek iso tepak ya aja nyono, balik no ring Allah ya Allah sinten sing nyolong iki. Niku lho
padha gerakane akeh nalikane digantung iki iso ubah-ubah lho, mumet-mumet. Tapi hati-hati lho, biasanya sing sama nyono sing iso nggare gerak itu getaran gaib. Nek sampean betul-betul bersih ya iso sing melayu ngetan tangulon, ngetan tah, oh iso ubah-ubah ngetan itu biasa itu dukun Jawa. Tapi kabeh teko ngene kepercayaan, keyakinan. Padha karo iki. Ceritane Musa Asamiri iso nyuwara. Dadi aja gampang percaya wong desa percaya iku apa. Wong ki ana wit-witan iso bengok-bengok wae ngandel, ngandel ya. Padha karo kene sampe duwe saham nok awareness iki perkara apa? Awareness gak gelem nok Malang gawe tanpa aku. Mergo apa? Lah mah katok moto weleh-weleh wong sak Malang. Wite sembojo gwedhi diketok iso bengok metu darahe disoting koyo ngene. Nek bareng kene tekak noronoe tak kon ketok nur nurkan beri sing ketok. Ya gak napa-apa lho kene gak ngandel lho. Ayo bengok omane kene gak isini-sini bombong durung jare bekecile. Padha wong sedhewe wis ayo nyingkreh-nyingkreh. Gak kira percaya. Lah percaya kaya tak guyu. Ayo kae kene tau. Pas gawe ibtidaiyah mbek Wa Ilkhan takoni. Ono-ono wit singite setengah mati mulai biyen gendru tok critane ngono biyen. Nek ibtidaiyah iku tuh kuwedi nak rangkulanku. Wis diketok pedot ya gak gelem rubuh. Gak gelem rubuh. Nek mantren ya ono cerme biyen. Wis pedodel barang aku terono. Aku jadi iki lho. Salah karo aku. Ayo betah-betahan kon sing nyekeli aku sing masih. Betah ndi? Jare gendruwone padha geblok padha kuwi dicolong rupa piyuk ne. Nang ngene cerme mantren ya ngono piye. Sing ngetok sampe gawok sampe kene rono. Lah wite imbok kuwet yo del yo nek gak gelem rubuh. Niku. Lah carane ngono tok bae. Gendruwone jak ayo wis ayo betah-betahan kon sing nyekeli jek gak rubuh aku sing masih. Betah ndi? Padha geblok padha geblok. Kon ana sitok iku saya nyingkreh-nyingkreh. Ikulah keyakinan kepercayaan ini semembeku dari macam-macam hati-hati. Soalnya perasa sampean pangeran padahal itu setan. Kalau ada makrifat durung pengalaman syariat jadi ini begitulah. Contohnya kayak Musa Samiri sapi turute. Takoyar wasami ulan podo takoyar wasami ulan berubah sopo ashabu Musa Samiri kau lahu. Wasami ulang rungok no sopo ashabu Musa kaulah yang dawe yang pengucapi as-samiri Musa samiri hadha ilahukum wa ilahu Musa hadha utai ikilah ijil ikilah pedet iku ilahukum pangeran sampean kabeh wa ilahu Musa lan pangerane Nabi Musa. Wah iki pangerane Nabi Musa setekorene ngatok rupa pedetnya hanya orang bodoh ya percaya Nabi Musa kek rialat tapi nompo kitab. Wana sulam podo lali sopo ashabu samiri annau sa'ata meni ijel ikula yarji'u ilaihim. Orang bisa jawab apa ijel ilaihim marang ashabu samiri kaulan yang pengucap walaya melikulan orang menguasai apa idolo ijel lahu maring ashabu samiri doron yang melarat no wala nafan lan orang manfaati. Gak ngerti nek kapan pedet mek iso mamatok ae takone gak iso. Takone sapa sing bakal dadi raja ya gak iso ya mama. Semono kok danyang biyen ya ngono ya. Iso ubah-ubah tok. Ditakoni kadang-kadang iso nyuwara tapi nyuwarane gak jelas abang ijune. Ikulah rata-rata wong Hindu percaya begitu itu. Mungkin nek bali apal kok. Sampai ketua Hindu sak donya tak bujuki nang percaya sampai tekuk lutut teko rene gak tak bujuki kaya apa kene penggaweanku biyen niku wis setruman pencak iku sampai tanganku tak nyekel bocah cilik semaput sak nalika ya sampai saiki saya iso mari iki bocah tak ceblek iso ngomong apa jari kerenteku au sing jaran ya dadi jaran biyen kene pencak setruman ngono iso ngingeh-ngingeh eling kucing dadi kucing ngomong ngeong-ngeong. Lah aku gara-gara Rafi Daharan ngomong ring ketua Hindu sak donya. Pak Wopuri
bisa kenal dengan dewa-dewa, nguandeli, ngomongnya cara Inggris. Tak cacak temen cah cilik, tak cekel semaput, bareng tak ceblek, aku eling Bathara Indra iso ngomong kaya Bathara Indra, wah disembah sebagai kar goblok, goblok. Iki ajaran kepang. Lha kok tanta ketua Hindu sak donya bodho, tak bujuki gak ngerti. Tapi mbok katoke kaya apa ngene gak katok. Mariku sampe koyo-koyo nganggo angger acara pembukaan opare salju aku diundang. Sing taun arep aku diundang. Mbok taun iki. Biasa saiki gak diundang. Iku mergo nganggep kene jare kancane dewa. Oh iya ya ya ya. Dewa sapa? Bathara sapa iki? Bodho-bodho. Apa bujuki gak ngerti. Wis walayam lan walafan fakul luman amana binadzur fakul luman teh sekabe wong amana kang percaya man binadzuri lantaran ningali ila suban maring ulo yakfuru moko dadi kafir man lama halata hale pasti ila nadzuru nalikane ningali man ila ijil maring pedet panjene wong husan gonta-ganti percaya iki pangerane, wah ganti panu ganti iko pangerane. Ya malah pangerane gonta ganti, ono Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Soldai, itu gak karu-karuan. Masih teman mana saiki iku, hati-hati salib iso ngono lho. Salib itu percaya, wah iso koyo-koyo nasihati lho, bahkan iso sampai nyuworo koyo-koyo. Iku dari mana? Dari kepercayaan. Padha mek keris nalikane sampean percaya malah iso gak karuan. Untunge sampean percaya bukan keris sing iso tapi Gusti Allah paring liwat keris ya lumayan. Tapi sampean percaya keris sing iso marasno dadi wong musyrik gak karuan sampean. Ila nadzur nalikane ningali man ila ijlin maring pedet. Li annaki laihima karna sak temene karo-karone suban lan ijil. Min alam syahadah iku sang alam katon. Moga apa lho tampar dadi ula iku sulapan biyen kene ya iso lho pedet iso ngomong iki ya sulapan tapi sing disulap bodho gak ngerti kertas dadi duwe iki ya sulapan nah sing bodho sing percaya iku ono maneh ada apa ya kawat-kawat jari dadi gelang ya mek sak lapan tok. Iku nek njumbang pinter-pinter gak karuan kaya ngono biasae. Macem-macem wong njumbang wis sulapan pinter ta. Kene belajar sulapan anak njumbang pian. Tunggal pabrik. Pampe kene lak gawe ndolek santri. Gak sampai tak gawe bujuki ndak kualat donya akhirat. Wal ikhtilaf wat tandut utai perbedaan lan watandot perlawanan fi alam syahadah ing dalam alam katon kathiro niku akeh banget. Bareng alam katon niku kaya mau montor iso mumbul ku mek keyakinan. Rasane iso mumbul. Iku kaya diulangno Samsul Ma'arif ngelak ono. Ya iku lem aparane awune kalong biyen kene gawe. Ya mbok ono apa dicampur macem-macem. Nukono no carane durung teko sawangane. Nek disawurno nok montor, malah montore kaya miber, rasane tok. Padahal iku katoke motone wong sing masih bodho banget. Padahal yo gak. Ngono iku nok luar negeri digawe aneh-anehan, tapi nok kitab Samsul Ma'arif diulangno. Carane ngono-ngono iku. Bagene biyen tak praktekno alon-alon. Kene biyen frustasi. Mergo gak jelas. Tapi sekolah ganti bondo, sulapan aja. Cik akeh koncoh, polisi wedi gini malah, nurut malah. Gara-gara kuatir tak sulap. Dadaan iku sing manfaati kanggung dandani pondok. Wa ma alamul malakut, anapun tak alam malakut. Nah, sampean kudu wajib percaya sampe alam malakut. Wajib percaya ono alam barzah, ono siksa, ono ganjaran, ono swarga non neraka. Lah alam malakut di luar kemampuan alam jasmani, kok alam malakut termasuk alam rohani. Kok akal termasuk alam malakut, tapi menungso alamnya mirip-mirip alam jabarut loh, di atas alam malakut. Nah rata-rata jasmani
Iki termasuk alam dunyo. Fawatai alamil malakut min indillah songgong ngersaning Allah. Falidhalika karena mengkono min indillah la tajidu fihi ora nemoni sira fihi dalam alam malakut ikhtilafan yang perbedaan yang rohani termasuk alam malakut. Itu tidak ada perbedaan, yang perbedaan kan jasmani. Swarga neraka ganjaran malaikat itu gak ono maneh perlawanan. Iku ya iku. Siji karo donya kaya katok-katok entok. Prasane lho dadakan iku hanya tipuan. Sampai diceritakno Al-Qur'an donya iki adghasu ahlam kaya ngipi. Buktine apa nalikane donya iki ngipi katok-katokan sampean iso pindah alam. Taman cacak tak pindah alam. Alam iki lapis-lapis gak karu-karuan. Sama nek pindah alam. Lho, saiki tengok-tengok nok kene, dunya sak pirang-pirang gak karuan. Bareng sampean pindah meneng musat nok saya lap ikut ilang blas iki gak ono. Dunya iki gak ono. Cacak pisan-pisan lak yo diulangno dipraktekno. Ya padha saiki nek ana wong mlebu ring alame jin. Wah, ono mas-masan gak karu-karuan. Nggih. Mari ngono pindah ring alam manusia gak ono apa-apa. Ono sing gak percaya ngono ku. Ono bapakne, yo bapakne amontong yo. Komari. Komari biyen gak percaya. Tak ulangi. Carane metuk ring mlebu ring alam jin. Nek nggone montong mlebu alam jin. Wis petuk emas gak karo kan gelut ya asale. Asale kan gelut mek jin dhisik kalah. Mereka kalah jam 2 bengi teko rene ae tak gawani gelut maneh. Bu mari ku menang. Masak pirang-pirang perasaane. Lah wong emas nang alam jin kok diurusi. Digoreng alam dunya ya gak ana apa-apa dadi brogalan iku. Kondok buak iki ana apa? Masak pirang-pirang iki gak karo-karan akeh mroh mata kula dhewe. Wis gendrune kalah mlayu wedi kula gara-gara sampean mbok sampean napakno. Masak pirang-pirang. Lah iya, iku lan alam jin, emas no alam jin dikiring alam menungso malah dadi. Ya kaya brogalan kaya watu ngono. Dadi dunya iki lap ganti antara alam setan, alam jin, alam menungso gak padha. Iki nudune dunya iki kaya bayang-bayang. Sampeyan no alam ngene iki pondok ngene iki. Pindah ke alam hilang belas gak ono iki. Ring ndi moro gak ono. Padahal sama gak tengok-tengok. Mungkin ini panjang biyen seneng mbok tekno mraktekno. Lah kok iya ta ning ngono donya dibujuki. Duit nok sak pirang-pirang pindah ke alam jin gak di kertas kabeh. Duit ring ndi ilang. Ikulah namanya alam syahadah. Ono alam malakut. Faingkulta lamun ngucap sapa sira wis bingung sama bingungno ya mencari iku durung menemukan Tuhan kok sembah kas iku sampe ngelu. Faingkulta lamun takon sira. Madzakar tahu minat tauhid. Utahe keterangan kang nerangno sampeyan du ing ma minat tauhid sangka nyuwijekno marang Allah kabeh sumbere teko Allah. Zahirine ku jelas. Kula sedek percaya Imam Ghazali sampean ngendika nek sumbere kabeh teko Allah. Allah pemancar pusat radio iso muni sak pirang-pirang mergo pemancar. Leres. Taimah masabata semongso-mongso tetep anal wasaid sak temene pira-pira lantaran-lantaran wal asbab lan pira-pira sebab-sebab. Musakharata niku den perintahno. Wa kullu dzalika tes kabeh mengkono-mengkono. Wasaid asbab ma dhahir niku jelas illa fi harakatil insan kejaba ing dalam gerake menungso. Lho senajan kabeh sumbre teko Allah tapi kan ana perantara-perantara padha radio iso muni mergo ana gelombang-gelombang. Lah kan ana sing nata ditata rapi karo Gusti Allah. Tapi nek kula mamang menungso kan dikei kemampuan, dikei kekuasaan,
fa inna sa'atamene insan wa taharok gerak insan insyaallah mun karep insan wa yaskun lan meneng insan insyaallah mun karep insan menungso kan karep ngulon ya iso karep ngidul ya iso karep dadi wong kafir ya iso karep dadi wong Islam ya iso lho opo ngene iki sumberi teko Allah menungso nyolong ya ana sing nglakokno tangane menungso ngemai ya ana sing nglakokno tangane sing nglakokno jare Gusti Allah lho mung ngeten iki napa kabeh sumberi teko Allah wong menungso duwe perasaan duwe karep fa kaifa yakunu kaya apa ana kaya apa ana musakhoron ana apa iku musakhoron den tundukno kaya apa ana apa apa taharuk ya taharuk lho napa ngoten iki Gusti Allah ta sing gerakno wong menungsa duwe karep muni A muni B jari sumberi siji teko Allah. Nah terus dos pundi menungso niki. Iki lah engko ndolek ini sumber illallah. Kaya-kaya sama nek ndelok gerak-gerik sampean iku membingungkan. Kene percaya nek kabeh sumber satu teko Allah, tapi terus kayak nopo menungso niki? Menungso duwe karep ngono karep ngene. Fa'lam ngertiyo sira. Ya wis nek ngomong ngono rungokno tak kandhani jari Imam Ghazali. Anau saat temene insan iku lau kana lamun ono insan ma'ahada satane ikilah musakhoron yasha'u iku duwe karep insan in arota lamun ngarepno insan ayasa ing to karep insan wala yasa lan ora karep insan ilam yurid lamun ora karep sapa insan menungso kan duwe karep iso karep ngono iso karep ngene niku menungso iso gak karep ngono, iso gak karep ngene. Iki ndoleki apa temen nek karepe menungsa sumber siji teko Allah. Ilam ayasa lakane kene ana apa hadza. Yektine ikilah anna hadza ay hadzal qaul. Iku muzillatul qadam iku melesetaken marang delamaan. Wa mauki al-ghulat lan panggonan yang kesalahan. Wah, memang kakek wong salah, wong kepleset yaiku nalikane punya keyakinan menungso iku duwe karep. Iso karep ngono, iso karep ngini. Gak karep ngono, gak karep ngini. Ya urusan ikilah yang membingungkan akeh-akeh menungso keliru tompo. Ini gak dipelajari, engko kabeh nyalahno Gusti Allah, kabeh Gusti Allah, kabeh Gusti Allah. Iki rata-rata menungso mblesete nalikane mbakas masalah iku. Walakin tapi alima annau ngawruhi sapa insan annau sak temene insan yaf'al agawe sapa insan. Ma ing barang yasa kang karep insan ila sya'a. Nanti karep-karep insan ayasa ento karep insan alam yasa utawa ora karep insan. Tapi menungso lak ngerti ta? Iya. Aku iso karep ngono. Aku iso karep ngene, aku iso gak karep ngono, aku iso gak karep ngene. Apa temen ta kambeh sumberi karep iki teko Allah? Jajal diangen-angen iku wange lho iki. Mestine gak oleh dirungokno wong kon ndoleki ngene iku kelas e kelas S3. Falaisa turaun almasya apa kersa ilahi maran insan ilau kanat kon arikane ana masya iku ilahi kemampuane insan lafta korot yektine butuh apa masya ila masya aitin ukhra maring karep kang liya. Wata salsala lan dadi rante-rante runtut apa wata salsala rante-rante apa masya ila ghairi nihayate maring ora ana notoke. Tapi nek diterusno padha mbek wingi. Lah menungsa duwe karep kan menungsa iku kaya radio. Asale teko sapa karep mau? Lho nyatane wong setruk gak iso karep.
Iya ya, balik maneh sumbere teko Allah maneh, munyer maneh. Ya padha karo wingi ana kertas kosong kok ana tulisane sing nulis sapa pulpen. Pulpen sing gerakno sapa tangan. Tangan sing gerak wae tambah ngelu maneh ndase. Tapi yo ngene iki sing angel doleki nek to sumbere ku Allah. Enggak diwolak-walik pirang-pirang dina sampe membingungkan. Iya ya dadak. Nyatane Pak Jan iki lho duwe pulpen ya gak iso nulis iki. Sampeyan duwe pulpen iso nulis. Bedane apa tangane padha. Ndase padha, matane padha. Tapi kok ana pemancare jero sing gak padha. Padha radione siji gelombange gak padha suarane. Nek gak diliwatno rono angel ndoleki iki. Nek sumbere kabeh iku teko Allah. Senajan manungsa duwe karep ya duwe gak duwe karep. Dipikir tasalsul maneh munyer gak ana titike namanya tasalsul. Wa idza lam takun nalikane ora ana almasyi apa kersa apa karep ilahi marang insan nek ono sing karep kan dudu menungsa iki. Menungsa kan dipancari teko pusat kono. Ditampa dening akali mlebu liwat sungsume. Fama maujidat semongso-mongso den temu almasyi karep alati tasriful qudrah. Kang besok nginggo akan masya al kudroh yang kudroh kemampuan kemampuan sumber toko sampai toko Allah. Ayo masih aman karep nulis nih gak mampu nulis ya gak iso ya. Oh sehingga rai iso nulis dataan kudroh mampu. Anane mampu mergo belajar ilamak duria maring utusan yang kudroh insorofatil kudroh. Lama halata mongko mengu opo al-kudroh lama halata hale pasti. Ini sorofat juga opo makna murah disini paling penak ya, sekarang diwi lah. Makna ini keangil-angil. Ini diterus no, yang balik wingi maneh, munyer maneh ternyata iya lo lampu iso makan kabeh mergo jinamu. Radio muni kabeh mergo pemancar. Walam yakun lan ora ana laha kedhi kudro sabila napa dalan ilal mukhalafah maring nulayani. Mikel gak ana titike gak ana komae ya diwambakas barang sing bingungno dawa-dawa tambah bingung wis terus nembiso ae fal harakatu ganti sisine. Ngaji iki kitab membingungkan iki. Gak diwaca kaya apa. Ah, kan di sisine. Sumatakulu. Mau kari-kari ngucap sapa sira. Wis iki cara-carane donga-donga maneh. Inni amantu bi rabbikum ta Qur'an didisikno banjur donga yang sesuai iki dungane jurusan surat Yasin sak piturute iku. Inni amantu bi rabbikum fasmaun terusno sampai dawuh Allah minal mukromin. Wa taqul ngucap sira ihda asyarata maraping sulas ambalan. Iki ayate diwaca baru sampean ndonga, diwaca ping sulas ayate mau baru ndonga iki. Allahumma yamanu ya Allah. Yamanu zat akrama kang mulya neman ibadah ing pira-pira kawulane man al mukminin kang mukmin akrimni mugi mulya njani ing kula. Bikaromati aulia ika kelawan mulyane kaya mulyane para kekasih jenengan. Al-Mukarrabin kang para parek marang Allah wa ibadika sholihin lan kawula njenengan kang bagus-bagus kelakuane. Alladzina la khaufun kang ora ana rasa wedi alaihim. Ing ngatasé alladzina walahum lan ora ana alladzina yahzan podo susah kabeh. Go nalikane sampean kepengin diparingi Gusti Allah dadi wong sing mulya kaya Sunan Derajat
Kaya Sunan Kalijogo, dadi wong sing kelakuane apik samon waca dawuhe Gusti Allah. Iku dipati pedot-pedot ya kenek lho iku. Inni amantu bi rabbikum fasmaun sampe teko minal mukromin. Mari ku sampean ndonga iki. Ndonga iki kan didasari dhisik nganggo ayat-ayat Al-Qur'an baru njaluk ya Allah, kula sampean paringi Gusti angsal kamulyan kaya kekasih-kekasih panjenengan. Iki nek ditata bahasa Jawa bukan main iki pas. Malah wong Jawa ngerti, akeh banget wong Jawa ndonga gak ngerti karepe munyer. Temo sore hal mari ku sing ndonga iku 7 8 kuyo yo apa bae yo sing dijaluk. Gak karuan sampe langit-langit gak karuan. Dawa to ndongane. Sing wong yo mana mina ya. Kadang-kadang sing ndonga dhe gak ngerti maknane ndonga apa ya. Nah iku nek iso ditata yang rapi, kene kepengin dadi wong sing kaya waline Gusti Allah. Kadang-kadang dirialati dipasani satu-satu iki. Allahumma ya Allah akrimni mugi mulyakno jani ing kula bikondo ya hawa iki kelawan hasile utawa kabule kondoke kebutuhan kula min faidi fadlika sangka lubere peparing jenengan. Ya qodiyal hajat. Oh, zat kang nekani pira-pira kebutuhan. Wajib mungkin nyembadani jenengan dakwati ing donga kula ya mujibat dakwat, zat kang nyembadani pira-pira donga. Bi haqqi hadis surati syarifah kelawan haqqi ikhlas surat Yasin kang mulya. Ya dzal jalali wal ikram. Tapi kan kata-kata bi haqqi yo ya wis diwaca dhisik, nek gak diwaca gak iso kemuni kata-kata bi haqqi lho. Bi haqqi kan wis maca, wis ngetokno getaran-getaran aura banjur sampean gunakno kanggo sarana njaluk. Kudu sampean maca kulu ping pira 40 baru njaluk Allahumma bi haqqi kul huwallahu ahad. Kula nyuwun dateng panjenengan. Nah, iki sing paling penak lihat pernapasan. Pernapasan paling top lho. Ya kene mari kulu diwaca. Sampean ape ngelingno sapa kanca sampean nok Surabaya sing nakale gak kaya menungso sampean waca kulu. Penping pitu saman tarik napas terus saman sebulno bayang-bayang no konco no Surabaya engko lak iso kaya SMS serut pelek ya mlebu ring gone mlebune ring sikile sikile nek kamar ngirimno liwat kene moro krenyeng-krenyeng-krenyeng moro sadar carane ndongakno supaya cek iso apik kelakuane liwat kulo siji karo Fatihah. Sampean duwe kanca nang Surabaya diparingi lara supaya waras penyakite Fatihah diwaca. Mari utarik napas di sepulno. Brus iku mlebune Fatihah ring irung liwat cangkem iso padha karo pemancar. Sing lara nang rumah sakit moro krenyeng-krenyeng kene apa kok nyeng-nyeng. Moro lho kene bion-bione Fatihah meleburing sel-sel darah sampai iso dadi waras penyakite. Iku luwe cepet timbang sampean gak ngerti karepe Allahumma Allahumma. Tapi nek iso liwat iku ya kene Fatihah diwaca baru maca ya Allah barokah Fatihah sing kula waca. Muga-muga lho kanca kula temriko nyamparinge waras Gusti itu iso ret kaya pemancar. Pas kaya radio, kaya televisi, podo kaya handphone, telepon. Tapi syaratnya mantep, nek gak mantep ya gak iso. Tapi luwih pernapasan luwih cepet. Bihaki maksudnya begitu. Diwaca dhewe di total anu di wolak-walik dhewe. Allahumma akrimni ya Allah mugi mulyakno jani ing kula min fadlika wa karomika. Waf'al mugi agawenya bi dateng kula ma ing bara antau tanya ahlu iku ahli nima. Walan taf alam po agawe nyambi datang kuloma ing para anau ta ing so ahlu ahli nema. Gusti jenengan iku maksudnya ma iku kasih sayang.
Saman trapno datang kulo Gusti, maha ing kasih sayang kelumanan anta ahlu. Jenengan memang kasih sayang Gusti, ahli pengapuro. Masih kulo dosone kata opo artine kangge jenengan. Walataf albi ma anak ahlu, masih nguriku. Yaitu kenakalan-kenakalan, nek biasa menungsa aku nakal, beling. Nek nggang jaga anak kulo Gusti, gak mungkin tadi wong ngapik, ngulam beling. Tapi jenengan maha pengasih, maha penyayang. Ma itu maknanya apa jari situasi. Inna ka'ala kulli syai'in qadir wa yas'ala jalu oman hajatan kebutuhan iman jalu opo. Jadi sungkan-sungkan. Ring Gusti Allah wa yusamilan ngarana oman ha'in hajat Gusti. Kulo nyuwun datang panjenengan. Mugi saman kayak sapi sing gede-gede. Kanggo ini pedagang sapi. Dagang Lombok sing njaluk sapi aneh ae. Tukdo apa sing sampean njaluk bakal diparingi hasil. Iki iso disusun sitok-sitok lho, Cak. Engko dadi donga sing bahasa Jawa engko dilebokno majalah pondok iso. Kene kadang-kadang sapa yo sing uteke cerdas iso nata. Sitok donga ditata bahasa Jawa saengga bahasane sing rapi. Engko dilebokno majalah cek diwaca wong-wong. Bahasa Indonesia iso. Di majalah diiseni lah, aja nganti sampai lambat nek iso bendulan kudu metu lho. Mbah cah mosok sampeyan gawe gagah-gagah ayu-ayune. Mosok majalah telung wulan metu pisan memalukan ah. Ya diisi apa dibandani, mbah kaya apa. Wong sampeyan gawe kok gak iso kebangetan. Iki ini termasuk disusun go sing rapi. Salah-salah sae iki gak apa-apa. Apane iso bener kabeh tambah sae. Ganti mana waya kula ngucap man ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghits. Lawan rahmat jenengan nyuwun pitulung kula. Alhisni mungkin nulungi jani ing kula, wa ini mungkin nulungi jani ing kula. Wa aslih mungkin bagus yang li datang kulo syakni ing tingkah kulo kuli sekabe syakni wala takilat ampun masrahakan jalani ing kulo ila nafsi maring awak kulo wala ila ahadila maring wong swici min holkika songko makhluk yang torfata esak kedepe netro wala akol oral wisidik min dalika songko torfata ain lho ini sama rubah dati coro jowo puk gak mumpakati iso dati istighosah sing luar biasa to bahasa Indonesia saman toto saman ya hayu ya bi rahmatika dengan rahmatmu wahai Tuhanku saya mohon pertolongan kepadamu tolonglah aku wahai Tuhanku jadikanlah aku orang yang lah penak ta tapi ditoto anek cara Jawa ya tambah penak maneh Gusti saestu kula rekod ngono kulo sing iso ndadekno wong langsung iso nangis eling Allah timbang bahasa Arab gak ngerti maknane. Sama cacakno sama rubah dadi cara Jawa, dadi cara Indonesia. Saman tata rapi, saman tulis, engko lak iso penak digawe kata-kata kene kurang ahli bahasanya. Katene iso sing ahli-ahli bahasa. Ditata rapi sampai dadi susunan donga. Kaya Sun Matekaji zaman Sunan Kalijogo. Wahdini mugi paring pitutuh nyani ing kula ila siratil mustaqim maling sak mala siratikal mustaqim maling jalur njenengan kang jejeg Gusti kula sampean paringi. Petetah pundi ta Gusti ingkang leres menika. Siratillah jalure Gusti Allah. Jalur-jalur sing ditata Gusti Allah alladzi lahu kanggo di Allah ma utahe barang fis samawati wa ma fil ard ila akhirat terusno dhewe. Kabeh apa sing ana langit bumi sing nata Gusti Allah. Diwaca ping pira ping 11 ikhda asyara marotan. 7 ping 3. Allah mau Allah ikdimu genekane jeneng hajati ing kebutuhan kula. Ya Allah kebutuhan kulo Gusti saestu sampean kasili Gusti. Ampari supaya hasil sedoyo Allah makdi hajati buta apa?
siji wong siji kebutuhane. Ya qodial hajat, udat kang nekani kebutuhan. Wajib mungkin nyembadani yang ta'wati ing donga kula ya mujib da'wat. Udat kang nyembadani piro-piro donga ya arhamar rahimin. Ping 37. Allahumma usalli ala sayyidina Muhammad paring roh. Ono une tangga apa tangga ono ya? Gak pena. Allahumma ka ono medine iku ono kok buak pe buak le. Alipe. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Oh, gak pena ono usolli. Kata-kata ini gadok. Wa ali baitil keluargane kanjeng Nabi Muhammad ajmain bi alfila haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Memang ya selawat iku kanggo mupuk donga cek gampang kasil sedaya. Donga-donga sing angel-angel ketompo biasane pupuke kurang. Selawate. Selawat urusan donya sallallahu ala Muhammad, selawat urusan akhirat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad itu tak tata rapi. Soalnya apa dari berbagai kitab sing tak waca iku keterangane gak karuan, tak pilei ya. Lah aku ning ngandane wong desa tak ngandane sing angel-angel ngene iki tambah gak ditompo, tinggal melayu tambahan. Wake banget ngulangi malah sing diulangi melayu mergo apa? Sing ngulangi gak sesuai. Ya qodial hajat ikdi hajati ping 7 fa inna sak temene hajat tugdo bakal den tekani hajat bi inilah. Wis ganti ayat maneh. Wa ma anzalna ala qaumihi mim ba'di min jundim minas sama terusno diwaca sampai teko khamidun. Ayate diwaca dhisik baru donga-dongane dipraktekno. Wa huna ana ing kono qaulu ta'ala muyadzkuru aduwahu yadzkuru nyebuta sapa man aduwahu ing mungsuhe man. Iki urusane urusan sampean supaya diselesaikan dengan mungsuh-mungsuh sampean. Cari ayat Quran sing ana hubungane dengan sinar-sinar merah min jundi minas sama, termasuk malaikat sing ditugasno Gusti Allah teko langit. Wa'adu landungo man alahi melarat mara adui sapa sing arepno sampean donga. Diwaca dhisik dawuh Gusti Allah wa ma anzalna ala qaumihi sampai teko khamidun baru sampean donga sampean di mungsuh sapa. Ya Allah kula enggak ada mungsuh sing badhe nyolong utawa nyorong barang kula Gusti sampean cekel Gusti sekarang dhewe lak penak. Iku biasae mungsuh-mungsuhe nyimpang dewi-dewi. Waktu umrohu diudwa wayatu alaihi wayakula ngucap soman kulama au kodu narul lil harbi atfa'ahallah semong-semongso ngurupaken sopo adu naron ing geni lil harbi kanggo perang atfa moko bakal nyirpaken ha ing nar sopo Allah. Icarane jare wong Jawa biyen niku lembu sekilan. Diserang teko ndi bae serangane gak iso kenek sampean. Iki kitab dawa butuh diperinci ya dipilah-pilah dhewe-dhewe. Dungane kulama au qadu narun lil harbi atfa Allah Allahumma hu Allah iktif anni mugi ngengokaken jenengan dateng kula syarau ing gangguane adu Gusti nek mungsuh kula badhe ganggu kula pun sampean belok narana Gusti wa ahmid makrohu mugi nyirepaken jenengan makro ing tipu dayaning adu nek tipu mungsuh kula nipu dayatan kula Gusti saman perutes Gusti
wakhlul muki ngudarinya aduahu ukdahu ing bundelani adu. Biasa wong dungo itu kan kapan coro kuno bien barek tampar romanes tampar itu tekonggone pakaian sampean barek tampar dibundeli seret gak niat bundeli iki tampar tapi bundeli dakare pulan wong iso hormati peletes dileuk gandang-gandang. Lah iku dungane wahlul ukdahu iku sampe medhun nggone surat Falak Nas iku. Iku teko keyakinan saking muantepe dukune, saking mantepe sing njalukno ring dukune. Maru tampar dipundeli ditarik seret gak niat nampun nyancang iki tampan nyancang sikile fulan ya gak mlaku temen. Iku dari keyakinan. Carane ngudari ya iki wahlul ukdahu. Waktu umrohu mugi megotnya umroh ing umure fulan umure adu. Timbang repoti gula Gusti mati ya wis. Innasa lamun ngersakno lamun karep sapa ingsun nazil mongko nurunaken ingsun Allah alaihi marang kaum minas sama sangga langit ayatane ayat fadlat mongko dadi anakuhum dadi apa guluning kaum laha maring ayat hadiin padha tunduk-tunduk kabeh nggo Gusti Allah bakal ngeduno yaiku langsung teko langit gara-gara donga sampean ndongakno mungsa sampeyan tekuk lutut mau pemancar teko Gusti Allah ditampa mungsa samono ndiluk tekuk lutut manut sampean sing asale mentang-mentang kaya-kaya wayadrib biadi al-ardo iki nganggo sarana maneh iki wayadrib lan mukul man biadi kelawan tangan iman al-ardo ing bumi ping telung marroten ba'da ayu sawira sawise ento gambar mansuratan ing gambar fil adone ing bumi anyamine sisih tengene man waya dirang gepuk oman ha ing suruh biamine kelantangan tengene man carane nek ana fotone gak ana sampean gambar gambar nok lemah gambare sapa gambare mungsoe nek mungsoe lemu gambar utange gedhi mau digambar waktu gambar bayangan sampean kaya-kaya gambar mungso sampean. Iku carane nundukno mungso. Nek gambar wis mari iku gambar sampean seleh ana ing arah-arah tengen sampean, sampean musatno konsentrasi kaya-kaya gak ngepuk gambare tapi ngepuk wonge. Gak niat ngepuk iki gambare tapi ngepuk lho. Gue pelek ya padha karo untu dipaku lho. Sakjane asline untu dipaku saking mantepe sing dipaku karo mantepe sing maku nek cagak. Wis sampun nggih, pun monggo pun wis. Mas bismillahirrahmanirrahim wae niat malu iki paku tapi niat malu untune wak man supaya warak dawuh. Piye wak man? Saras. Dereng tambah loro. Nah, sik meneh ayo sepan. Disak moco-moco apa? Sing penting mantep. Wong tau dokter gigi tak paku biyen jaman tahun piro yo. Tau tukang lah dokter gigi jaluk dipaku, gak waras-waras pirang. Biyen kene sok mandi maku, tapi sik gak percaya aku ya, gak ngurus. Gak duwe cagak pisan. Sing kena dipaku, cagake saiki malah cor kabeh jar biyen cagake cagak. Kayu jati, tapi maku nok endi sing cagak cor gak kena dipaku. Tengah wengi wong nok kulon kono wong nangis glulu-glulu zaman sekitar tahun 77 tak paku langsung mulai waras jenenge nok kono iku saeling wong mai kuran wong ireng saiki urip wis tuwek pokok ngurine di jenenge delok jenenge di sapa nok ngene kulon kono lha iya temenan iku carane ngono tok iku dadi gambare delek waktu gedengkepuk pelek. Ah, tukuk lutut. Ngono ya wedok titeni nek bojone kudu. Ane ojo kondo-kondo gambar iki gambar.
Ayo nek bojone mentang-mentang aja kondo-kondo wetok murut giat nggak niat menggepuk gambar menggepuk ndase bojoku ngeluo jeriat to. Dik, ndas ngeluh dik, njok pijet. Iya, lha kok gampang ae. Ngene iki pijet iki ngono. Oh, jembling mana ya? Nah, jembling mana? Jembling mana? Gepuk mana? Iku teko musatno konsentrasi sampai ngegambar hanya sebagai medium tok. Amba iso koyo ngono. Ya terus ya kabeh iku mau. Ngene kene waya drip habi aminihi. Waya kula ngucap man waktu gepuk muni khamidun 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 cara saya sirep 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 leren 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 iki cara Arab khamidun khamidun kang ngene mungso atau sing ape ngrepoti sampean supaya cek leren ngrepotane waktu gepuk khamidun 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 wis leren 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 iki model kaya ngene iki iso dipraktekno tapi ditata dhewe. Soal KP kita komusab no konsentrasi. Ya hasrotan alal ibad. Dah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.